Assalamualaikum. Wa idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Apa kegunaan ayat di atas? Ayat iki kanggo nggunani wong supaya wong sing gak seneng sampean malah seneng, wong gak geduga sampean malah geduga, wong gak nurut sampean malah nurut. Dungane ayat wa idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aitu li sajidin. Carane rahasia gak kena diceritakno, ndak sampean ngerti. Mari nek ngerti bubrak kabeh kok. Mak kepengen roh takon pribadi nek wayahe pas iki gak oleh diceritakno umum iki. Undang ngerti sampean iki. Tapi angan-angan dhewe wis gedhe-gedhe kok. Aku biyen tau cakek zaman saya ngulang karate biyen, ngulang pencak biyen sekitar tahun 75 gak salah. Tahun 75 kene ngulang pencak. Lah terus sing tak kongen bagian koprol jungkir walik bocah rambuté gondrong. Nyel aku ka biyen sak kecelok ka. Ono apa? Ono cahyu ka. Apa apa? Bisane kenek. Ndene rokok. Rokoke tak cekel tak wacana wa idh qala Yusuf li abi inni ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aitu li sajidin. Ping sulas tak sebulung nak rokok eh, wes nak sedono, belu eh, kambus nak bujai ku, lah kok nguwano tering omai gak karena karuan gak mulai mulai, loh, mari gak mulai mulai nak omai jalo dirabi, kapok, wes terus nak dewi dewi, undak ngerti, canggih dengan itu lagi nak bujat kape, nak dunia. Assalamualaikum. Wa idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Apa kegunaan ayat di atas? Ayat iki kanggo nggunani wong supaya wong sing gak seneng sampean malah seneng, wong gak geduga sampean malah geduga, wong gak nurut sampean malah nurut. Dungane ayat wa idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aitu li sajidin. Carane rahasia gak kena diceritakno, ndak sampean ngerti. Mari nek ngerti bubrak kabeh kok. Mak kepengen roh takon pribadi nek wayahe pas iki gak oleh diceritakno umum iki. Undak ngerti sampean iki. Tapi angan-angan dhewe wis gedhe-gedhe kok. Aku biyen tau cakek zaman saya ngulang karate biyen, ngulang pencak biyen sekitar tahun 75 gak salah. Tahun 75 kene ngulang pencak. Lah terus sing tak kongen bagian koprol jungkir walik bocah rambuté gondrong. Nyel aku kak biyen sak kecelok kak. Ono apa? Ono cahyu kak, apa apa? Bisa cani kene, dengar rokok. Rokok tak cekel tak wacana wa idh qala Yusufu li abi inni ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aitu li sajidin. Ping sulas tak sebulung nak rokok eh, wes nak sedono, belu eh, kambus nak bujai ku, lah kok nguwano tering omai gak karena karuan gak mulai mulai, loh, mari gak mulai-mulai nak omah jalo dirabi, kapok. Wes terus nak dewi-dewi, undak ngerti. Sangen ini diulangi nak bujat kabeh nggo dunya.